Masyarakat kene lho sing dinteni jogetmu serampat. Cangkemmu aja tok tang tok tung. Lah piye? Genah munggah mudhun omahe Mbah sapa mau jenenge? Mbah Kaseno. Mbah Kasno. Wis toilete ra nek ciduke. Lah kok toilete ra nek ciduke terus awakmu pipis piye? Wilujeng dalu, Mas Wilujeng Petir. dalu, Mbah kami tuwa. Pripun pawartane dangu mboten pinanggih. Sehat alhamdulillah. Nggih. Kula mlebet saking ngajeng nika wau jebul penontonnya luar biasa. Nggih. Meludak dalu punika wonten dalemipun Bapak Hendri kalian Ibu Sri ingkang boten minggat. Kok Sri mboten minggat? Lah ya Sri ning omah ra minggat kaya jenenge Sri ya Bu Sri gitu. Kuwi lagu kuwi. Lah nggih to. Luar biasa kula kangen saestu kalih wilayah mriki. Kula jane nggih kuwangen kalian panjenengan badhe sowan wonten dalem Gogo Desa. Kok sungkan? Alah jenengan mriko wong kula mboten nate teng griya. Lah kok sembok kangen rono awakmu ora tau ning. Lah nek omah bolak-balik diparani karo mekar ae yo. Tutup ae Oh, omah. gat-tinggatan. Niki luar biasa dalu punika teng daleme Bapak Hendri kalian Bu Sri napa Mbak Sri? Bu Sri. Bu Sri ini Sri Wahyuni hajatane nggih menika mantenan lagi ngoten Mas Nggih Saking. mantenan babar pisan tasakuran tetakan ingkang putra. Ya ampun. berarti iki mantene urung Manten sunat. tok apa sunat? Manten kalian sunatan. Oh sing dimantene disunatne sik. Oh walah mosok Tegese putrane ingkang jaler Nggih. menika dipun tetakaken babar pisan menika ngawontenaken tasakuran mantenan ngiras Nyunatne putra. Oh alah ngoten. Kula kersane ngeten iki semerap ngoten lho. Nggih, nggih. Sebab wilayah mriki niku pun boten kaget kula. Kok ngoten? Lah mriki sedanten kan mayoritas petani. Nggih. Kula lah asline nggih Panggung Rejo. Nggih. Aku ya ning omah ya nandur jagung lho, Bro. Lapa ngoten? Iya, jagung lokal 5.000 saiki. Aku paham aku ya nandur jagung. Aku ngene iki ora nek udan kaya wong DKI ngelu ndasku. Lah kok iso ngelu? Lah jagung ora nek udan blas ora bosok jagungku. Ya tuku. Lah dadi ngene iki sak dermo awake dhewe nglakoni. Awakmu ya tetanen ning omah. Ya tani. Kaya aku no berarti. Kowe apa? Saiki usume kan apa buah-buahan to. Aku yo gawe nandur kae. Nandur apa? Semangka tanpa biji. Usume saiki buah sing tanpa biji. Oh. Semangka tanpa biji aku wis berhasil. Rencana ke depannya aku gawe jagung tanpa biji karo kacang tanpa biji. Oh nggih kuwi le. Jenengan manut niki kersane bosok petani sak Indonesia niki. Rumangsaku Mas Lentep niku ya ana-ana wae. Bocah niki lah enom tapi uteke mlotrok kados ngaten iki. Mas Lentep niku. Wong ki mbok ngene iki beteke apa ki dhewe acarane iki jenengan acarane iki mantenan nuturi manten. Lah nggih prayogipun. Piye manten iki sehat wal afiat entuk rezeki ingkang barokah. Nggih. Lagi ngoten to Mas Cange. Kedahe ngoten Mas Percil. Lah kok ngomongne tanpa biji. Lah awakmu ngene iki apa iso nuturi manten? Ketoke blegermu ku luwih tuwek kok aku, tapi uteke ku tuwek aku, Bro. Lah lek manten ngertimu ya apa? Loh, manten iki yo ngerti ta aku. Apa? Loh, manten kuwi sing penting sakinah mawaddah warahmah. Wis seruh. Iki lho wis ngomongi mau paling. Apa nggih? Ya iki. Iya lho. Yo aku tapi kan duwe resep to, Mas. Resepnya piye Mas? Resepmu apa? Awakmu nganti pindho. Nah aku cukup sepisan. Kuwi aja mbok omong ngene iki Mas. Pindho diomong ngene iki. Lah Lah awakmu pindho apa ora? Pindho. Lah yo. Ya ngene iki lho aku sing pisan. Lah kowe wis pirang taun to dadi terapi? Yo aku 20 lho, Mas. 20 taun. Sapa sing ngomong? 20 apa? 20 wulan. 20 Tahun wingi lho. Wah, lah rong lakoni kowe rabi 5 taun. Lah piye? Wale-wale wong delok wong wedok lah 5 taun ke atas. Ngomongi. Ora tau kowe. Lah, Ya kowe jajal ayo resepmu apa lek mau 2 wulan. Sing penting bacaan. Sing penting bacaan. Bacaan ki apa? Buceng, tumpeng, kulup, panggang. Buceng tegese Nek mlebu kudune sing kenceng. manten lanang. Manteng lanang. Terus? Nek arep mlebu kudune kenceng. Nek ora kenceng ora penak. Terus apa? Tumpeng. Tumpeng ya Nek apa? pengen ndang metu kudune sing mempeng. Nyambut gawene. Nyambut gawene, metu asile. Terus apa nek jajal? Kulup. Nek Terus? wis aku kudune dicelup. Mari ngono. Hah? Mari ngono apa nek? Panggang.
panggang. Panggang apa? Nek sing numpang ndang dibenggang. Aku ndengenane ngomong ngono ki banyol ning Tulungagung sedina pegatan tamu tamu. Lah kowe ora ero. Aku iki bang banyol ngono kuwi maksamu. Lah piye to? Wong iki negesi ngomong sing tenanan, saiki sing realita mawon. Lah kados ngeten iki dalang. Iki glegere bengi dalang. Dalang. Isuk dikongkon bojone manut kon tuku masak kuwi. Wong lanang kok, Mas. Iki lho kok. Aja buka wadi kowe, Cil. Aku ora buka wadi. Saiki sing banyol iki sing realitae. Ampun aku to, Pak. Contoh iki lho dak. Aja buka wadi. Glegere kaya ngene iki. Gagah ngene. Gagah isuk sepatonan ning kantor desa. Pemimpin lho, Pak. Iya ya, isuk sepatonan ning kantor desa. Heeh. Mari kono mulih ke omah. Ya, masakone entek budal iki. Lah witekno umpama ora manut aku ya ora dimasake kok. Lah, ini termasuk budak perempuan kaya ngene. Kan kok ngono. Ora percaya. Jangkrik iya. Ora percaya to. Lah awakmu piye? Iki lho, sampean ngene iki betake golek apa, Bos? Golek duit. Golek duit ta? Heeh. Duit bokene sapa? Bojo. Lho iya ta. Bener kowe. Wong lanang sing tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga yang baik itu Iki jenenge buruwe wong wedok. Lah yen to awakmu coba. Umpama Sampean rene golek apa? Golek apa? Golek kanca. Berarti mulai ora nggo duit. Ora apa-apa wae wis lunas gede ini. Lah duitnya ning ndi? Kena dike bayar mekar. Urusanmu piye? Wis ora usah diurusi. Ping 7 lagi mbok Iya ya sesuk nek. Wong iki kaya ngene iki. Betahe apa? Nyambut gawe sing tenanan. Nyambut gawe. Awakmu ya ngono dadi wong lanang glegere nyambut gawe sing tenanan. Aku wis nyambut gawe. Golek wong wedok aja nganti daringane sing bocor. Contone wong wedok sing Contone dari piye? bocor. Bolo-bolo iki kanca-kancaku ki sing sik jomblo. Heeh. Carane piye golek wong wedok dalingane sing buntet kuwi didelok teko bathuke. Utawa kencete. Amet nun sewu. Waduh, duh, duh. Nggih, saking kencet iki lho. Ngomong Iki kencet. kencet namine. Iya, aja diweli dhuwur-dhuwur. Encen utawa tungkak. Iki lho tungkak kencet. Pokoke wong wedok kok kencete nerincing, Bos. Rincing. Heeh. Aja dirabi kuwi wani karo wong lanang. Sing nerincing ora. Heeh. Gampang mamah. Gampang mamah karo Berarti wong kaya lanang. garwane dalang iki. Iya, dadi kencete nerincing iki gampang mamah karo wong lanang. Ning lek kencete bembeng. Bembeng. Lah kuwi Kaya Mbak Lucy. Nah, aku aja dirabi. Tas babaran biasane. berbayar. Iya ora. Iya, iki sing realita lho lah diomong iki. Ning aja lek kencete bedone. Kencete sing kene. Kencete kerowak. Lah iku rabinen. Aja kenceng manis. Wis ora iso apa-apa. Golek kencete sing bundel. Oh, bundel. Nah, lah kencete bundel mesti mlaku ning ngene, Bos. Lah. Kuwi iling-ilingan. Kuwi ya masuk deh. Masuk. Masuk. Ter rabi wong wedok iki delok bathuke. Nak bathuk piye Mas? Nuwun sewu kados ngeten iki. Heeh. Niki sida jenengan sing pojok niki. Heeh. Sapa kae? Iya iki kewan to, Bro. Lah kok iso sidet menunggu. Lah iya Brahman kok ya kewan to. Oh iya. Lah iki ngalor ngidul nggo telethong lho bocah iki. Iki kaya ngene iki. Kanggo muka Bathuke jago. ngene iki, Bos. Bathuke jembar, Jembar. putih. Iki jaringane bocor. Bathuk jembar wajah ombok, Bos. Wajah ombok bathuk jembar bocor. Duwe piro mesti entek diuntal dhewe lek kaya ngene. Oh iya iki. Giling-giling. Aku tau ngerti kok. Beda karo iki. Lah iki lho mesti apik. Iki jendane nomor 2 sampean iki. Ah. Bathuke rada tipis, rada loncong. Ah. Nah, iki gampang dihapusi wong lanang kaya ngene iki. Ning akhire stres gendeng kaya ngene iki. Kuwi kaya bojone kami tuwa. Lah, Tok. lah kami to bentuk to. Ya Ah, bener ya kuwi. Iya, mbok masuk ora barang yo aku ya ngono. Lah iki sing nomor Iki Heeh. bocah kaya ngene iki. Ah. Iki wedake mesti larang bocah kaya ngene iki. Sebab bathuke tipis, enek rambutnya dikene mengarep. Ngene iki gampang ngapusi wong lanang kaya ngene iki. senengane Iki tekono aku Banyuwangi. senengane dilian iki. Banyuwangi. Lulusan alas sekolah. Lah iki lho apik iki. Heeh. Iki bathuk apa-apa teko cah TK. Kuwi terayu bathuk iki yo. Pak, kaya cuyung terus Mas. Yo terayu ngono. Lah bathuk-bathuk kaya ngene iki gampang mencolot, Bos. Oh. Mencolot piye? Jare wong lanang kene mencolot liyane. Walah gesit berarti. Gesit bocah kaya ngene iki. Bathuk. Ning ngene, Mas. Bocor iki berarti. Pripun? Mbak Widodo. Oh, niki Pak Widodo. Heeh, kuwi kan rabi 10 tahun durung kagungan putra. Nah, Ya terus. Kuwi isone duwe anak diurut. diurut. Heeh. Maksudnya durut pijet niku. Tegese diurut kok RT 1 nganti RT 2. Oh lah arisan, Pak. Arisan. Ya bener to omong aku iki gampang mencolot-mencolot iki. Lah iya. Maksudnya diurut Iki mencolot-mencolot beda karo leres Mas, kula gegek. ya ora ngono. Maksudnya iki mencolot-mencolot iki gene kanca-kancane iki lho yu. Maksudnya diurut dongane Beda tangga iki karo pokoke tangga. kabeh iki 1, 2, 3, 4 kuwi kabeh iki. Nggih. Sing iki. Lah iki lah, Pak. Ah. Nah, Ya. bocah lah koyo meneng ngene iki. Ah. Dihapusana ya meneng, diapa-apane meneng, akhire gendeng bocah koyo ngene iki. Sampai Oh. padha kan. Heeh. Kok Iki, apa? iki, Iya, Pak. iki
bocah iki gak gelem dijak boros, masih sing lanang boros. Kaya ngene iki. Iki kaya ngene iki wong sabar-sabare wong wedok kaya iki. Mbok sing lanang tuku alat piro juta-jutaan ya meneng ae. Heeh, meneng ae. Lah kuwi tanggapan ngono kuwi, Mas. Nggih. Ngono kuwi dhuwite ora disimpen dhewe. Diwene sing lanang. Alah, bocah kaya ngene iki tenan iki. Iki aku roh tenan. Lah sing kaya Iki pojok iki. Irunge mancung. Heeh. Masak ora tak enak. Wah, Si pojok. Yes. kok yo apal. Apa model-model apal. Sing iki sing meneng nyekel HP tok ngene iki. Ini ibu-ibu medsos. Bolak-balik TikTok kan ora ngurusi omah. Sing nomor iki. Nah, kayak karo ngene-ngene. Iki. Heeh. Hei, Nyapa lho, Pak? Ate napa lho, Pak? Aku ki tak delok bantuke lho. Lah kok nganti kok kuwi mengko menjatuhkan harga diri ingsun. Lah iki sampean Aku lho delok iki bantuke iki. Lah aku ya ora ero. Iya. Lah iki piye? tegas-tegase wong wedok kaya ngene iki. Oh, tangguh. Iki ngomong apa sing lanang mlungker ngene iki. Berarti wong wedok sing tatak iki. Tanggung Hel. jawab. Dalam Dan damput to. Lah kok iso bantuke Kok tok? iso nyapa to? Ya mbak ora ero. Iki bojone iki. Bojone jenengan to? Aku roh dhewe pas ning omah. Dudu kuwi dudu bojoku. Lah, mosok Lah napa? Kuwi sepeda motorku. sepeda motor sampean. Lah kok ngono kaya manut kalau sepedae. Dengenane aku kan marono to, Le. Heeh. Kopi kan urung dikei. Urung dikei. Aku marone gene mae Pak Jaken. Iya. Pak Jakun. Jaken. Iki termasuk dalang gulu menjing. Kok iso dalang gulu menjing? Lah Jakun. Jakun iki menjing. Selentem karo percil kok yo kelase kok yo 11-12. Padha gendenge kok. Ayo. Aku rono iki kopi urung dikei. Urung ditek. Ibu ning mburi. Heeh. Lah kok Pak Jakun iki gayane kaya ngene. Tuh, tas Gagah, teko. macak gagah. Tas teko, Cing. Nggih, Pak. Lah niki kopi apa teh? Terus. Kopi nggih mboten napa Pak Jakun lungguh. Lah. Gayane kaya engkel. Bu, percel kopi. Lah kok teko mburi. Gak ada lho. Heeh, sik tak kasih. Malah rumah aku ya gagah nih. Loh, tapi yang mencintai seorang istri kaya Pak Jakun iki. Betul. Wong tanggung jawab kaya Pak Jakun. Rungokno tem kupingmu rungokno tem. Dawe percil. Berarti nek Ki Habib Percil Jailani. Iki wong tanggung jawab ora kaya Pak Jakun Delon. Yoga samene mbane, musik iki sinden samene mbane. Tanggung jawabnya di mana? Hanya di beliau. Supire. Manut awake dhewe ya manut beliau. Lho elek sing ngomong lho tem. Paham ora? Nggih, paham. Pokoke sampean bengi iki aku yang Pak tak nutuk madhep po debok, aku tak nyantai karo sinden-sinden. Iya, iya. Kula tak ngampil niki setunggal. Monggo nggih. Niki napa riyen putih kula manut Ingkang jenengan. pundi? Kula manut jenengan. Mbak Mbak Lucy Lucy, nggih. nggih. Nggih, Mbak Lucy mawon mriki. Nggih. Ya cah sepotono so, Mbak Lucy. Ora usah disepoti wong anak sapi ya sepoti lho. anak sapi piye awakmu kok Braman semua. Lah Pak, Hendri iki wong wis genah nek percil golek kaya kewan neh. Sepoti gundung. Mbok sesuk tukane sinden kebo apa sapa ngono golek tenan ngono Mas. Ning niki mujudaken pepunden kula. Sinten? Mbak Lucy niki kalian kula tunggal darah. Mosok. Lho, tunggal keturunan. Berarti padha mboten kok tunggal keturunan. Lah kok tunggal darah nih. Padha darahe warok. warok layak to Mbak Lucy awireng. Awayu ngono Pak, timbang awakmu kok diseletak. Rene. Tamu. Ayo lho wedhus. Nyapa dak aku ora gundul malah gundul. Lah niku kertas lho mau. Iya, Dem. Ora ana wong ayu liwat. Wong iki Sepatu sepot. kaya ngono. Sepot iki mbok sing apik to, Mas. Lho kok sok Iya yen to sirah panjenengan mboten gundul, lah lek liyane gundul. Lah, kuwi mang lho. kok rumah aku sepot Ayo, iki sing mesti tak apik. gundul. Ayo sepot sing apik, Mas. Sing sae. Ora roh.
ngomongin ceblok. Kok neh piye to kuwi? Wis to meneng ngopi kono. Ses. Enak Pak Hendrik bareng. Monggo lho Mbak Kasnon, wetonge dilumpuke nggih rabuk. Karo dalang iki lho ngomong. Lho. Lamun meneh kebablas ngono lho. Lah kok iki kok takon madhep. Mas Percil, Mas Percil. Dalam pripun? Panjenengan niku napa pun tepang kalian Mas Mbak Lucy. Pun dangu lho niki biyen stres lho, Bos. Iki tas metu kol Lamongan digo Pak Pur rong sasi. Saderenge Sampeyan to klewu Pak Hendrik nyeluk jiwane terganggu niku pendamelane Mbak Lucy napa, Pak? Napa? Pendamelane Mbak Lucy napa? Nggih, turut alah tukur emper-emper ngoten iki nek wis udo ngalor idul niki. Nemen iki wesan. Mbak sampean lak ados ngono gak apa-apa ya, Mbak? Enggak. Lho ya to. Wis gak apa-apa. Iki tenan iki nemen iki ya saiki to rada seger wisan. Wong adus kok gawe mantel apa ya eneng? Mbak Yu. Kok ya aja sia-sia karo. Ora, aku apa tau to sia-sia karo awakmu. Awake dhewe padha kewane. Kabeh dilem apik-apik ayu-ayu. Mbak Nanda piyayine ayu. Didadekne bojo apik. Iya. Mbak Widodo ya apik, Mbak Anis ya apik. Lah tiba aku kok elek-elek. Ora, aku ora ngelek-ngelek awakmu. Jamane saiki kudu persatuan dan kesatuan. Jenengmu lho gantinen. Jenengmu ya Kok padha. ya jenengmu apik-apik dhewe. Loh, piye? Pokoke sapa sing nggae jeneng burine kewan? Iya. Kondang le. Aku biyen jenenge Deni lan sing ngeruh, bahasa Deni Percil. Kondang. Iki jenenge biyen Lucy. Apa nek sing ngeruh? Lucy Brahman sapi kondang. Pak Jakon sampean ganti Jakon tekek ngoten nggih. Saya niku Pak. Saya Pak. Kondang Aja kok malah ngubupi awakmu kan. Saya lho Pak. Taidak. Lah niki lho, Deni Percil. Lah engko lek nganti eneng dalange sapa jakut tekek. Wah, Pak tekek jan apik tenan payangane. Malah gampang viral. Omong ngoten karo Pak Jakon iki lho. Nggih, wilujeng dalu Wilu- Mas Jakun Wilujeng dalu Mbak Lucy. kang mboten pinanggih kados pundi pawartosipun lagi Pawartosipun sehat. alhamdulillah kebak ing rekarayan barokah namung kata becek. Wah, lah mboten dados menapa amargi panjenengan nggih sosokipun perangkat para Nggih. sesepuh Ora. wonten ing desa Ora. mriki. Kedah kalih tangga tepalih kalih masyarakat saged nyawijingan. Nggih, Mbak Lucy nggih. nggih. Matur sembah nuwun nggih. Dugi mriki Ele, wau kowe nggih setrum Jam pinten, apa? Mbak? jam bibar Kowe nggih setrum ora? Lho, nggih Pak. Mriki Abang itu. sowan wonten tuan Kaya rumah PGS. luar biasa. Nggih. Kula bingah lah bangga saestu. Nggih, nggih. Napa melih mirsani piyai Blitar wonten mriki? Nggih. Saged dipun contoh. Ya boleh. Dasaripun pancen dangu anggenipun ngrawuhaken Eh, panjenengan menika eh, dianti-anti. Sampun dangu sanget matur sembah nyuwun lantaran panjenengan nyapa ta? Kowe aja omong ning kono lho. Serindilmu ceblok kabeh. Oh, sak mene iki lho. Mangsaku. Gedhe men. Bola ora cuma. Wong ki ngomong ki mbok standar wong menungso ngomong ae. Ora roh sampean teko pecele teko. Lon tempe karo tahu. Juh capare melerok-melerok. Kuwi ngono dalang. Dalang kuwi dewane panggung. Nggih. Adewe kudu manut apa ature Bapak dalang. Dadi sopan santun kudu digawe. Sopan santun yu, tapi alon burimu ki lho bempermu aja menggak-menggok. Wis kancane ndelok bemper, ndelok pecel kewendel karo tempe karo tahu tok. Nyapa dagelan ngurusi makanan. Biasa ya. Lah Kris. iya. Bisa tumpang-tumpangane ndok kopi kewendel. Iki lho mantene mau wis. Niki mangke ngeten Mas Percil. Dalam Pundutanipun ingkang mengugati panjenengan kedah ngaturaken fragmen napa? entit Mati. Lah kok api. Sing jaluk. Entit ki api. Sing jaluk sapa? ingkang mengugati. Lah Pak Hendri. Sing jaluk sing Apa? Pak Hendri. Nggih ingkang Pak langgap. Hendri karo Bu Sri. Entit kuwi karo ragil Kok iso entet? Ya wis. Kok yo wis. Iya. Pas aku nak Wis sing bayar kok. Sampeyan mah ora penasaran Pak Hendri ki sing ndi, Ora, terus ora, ora. ibuke sing ndi ngono jajal mau. Lah sampean nopo? Kenal. Piye to kowe iki? Aku kok ya urung to. Bintang tamu iku kaya yo roti was arep tak unggul-unggulne kaya urung. Ya sik. Entet to? Nggih. Ya. Eh, Niki lara. tak dandani. Ya ya. Aku wong manut kok. Ngene iki lho. Sok-sok sing jaluk entet bareng lho nyapo. Ya kudune Mas Hendri ki kon jumeneng rene to, ben ro. Ya. Mas Hendri ki ben ro peran munte. Ora apa-apa to larene yo kon nggo duwe. Menyak kowe iki bos iki. Sing apik. Irunge irunge. Wis pino. Urung dia banget, Bang. Coba to.
Sing nemen Mas Lentem lek ngebang-ngebang sing kandel. Ngiki lho lek mikir. Ting. Apane ra ngobok-obok percil. Oke. Bet ini bet ya bet. Bet takut bet ini takut beti kalau takut. Acung. Paedik acung. Piye kuwi? Apa tegese apa? Paedik acung. Aduh. Aku ada ngani woro. Kalau itu lah, ayo ini ada jalanin tet. Teman iki. Sik kebagusan ta iki. Abang kene iki. Mosok kurang abang. Iki lho apik. Golekno chat kene lho. Jangkrik terus abang kaya Kowe tak anu to karo tanem wis tak tunggone kaya ngono nek tak tinggal terus piye ya? Tunggone ndas kuwi. Wis ke sabang kaya kena kurang abang. Adep. Aku kok komandan kecil malah. Aku. Komandan kecil ning Aindrik. Kecil Aindrik. Ireng kuwi alise sisih. Mosok kurang ireng. Jingan. Wis anu to kene sutradara kene. Masa entet ae matane PC sisih. Sing kandel alise. Nih, nah, kene. Kene lho. Nah. Ngono lho. Ben kok tikus. Tikus mirip. Ibaku ece. Aduh. Iki kok iso kaya ngene iki. Ayo ade Pak Hendi, ayo. Ante. Teta, urung aku dunya. Aku wis adem aja kok ewe. Ngono nak. Apa to kuwi? Kuwi jane piye to? Regine piye Mbak Lucy? Niku lho, aja tekok wae. Kowe aja atone. Kowe aja takon bae. Ana apa ta? Ayo ana apa ta? Aja luyu, ayumu banyak lho. Ayu. Aimu dhewe kuwi. Awakmu. Irungnya kurang nyeprok dhuwur lho lek kuwi. Lah niku urung dionone wis nyeprok. Aku apa ayo. Takkan apa ayo, tolong betul. Pak Edi. Masa gak ada abane ini. Pak Hendri mau tidak mereka Mas Hendri. Aduh, bosok gigi. Pripun Mas Hendri napa kepala minggah panggung? Mangga Pak Hendri. Pak Edi. Laka. Ya. Wes gede padak ning. Nggih, monggo kula suwun minggah panggung Mas Hendri. Monggo lho Pak Hendri. Mangga Pak Hendri tindak mriki. Pundutane penjaturi. Apa rakon tak batok dasmu we. Pak Edi. Halo Pak Hendri. Nah, iki lho. Sing nandur Aduh. Yo. Delatang wireng Iya. kae sapa ente. Semandut. Eyang. Ini apa? Engen kok iki. Sing kiwa tengan. Lah iwa iki wae Pak Edi. Langen wae Pak Agun. Aku milih Pak Hendri ente. Wae Pak Agun nosok. Cangkemmu. Monggo Pak Hendri. Edi. Monggo Pak Hendri, monggo kula dhewe. Ada Pak Edi. Asik. Asik. Edi. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas. Pak Edi. Jenengan apa lolos nyuwun entet atas iki. Mboten. Boten aku sih berarti. Kadung dadan iki. Kadung dadan. Apa sampe cek. Ampun saiki Bos. Kadung dadan urusane pripun, Mbak? Kok atane icek iki? Iya aku ngapa kuwi aku. Pak Edi, niki jenengan nuwun sewu. Nak pon minggah mriki. Itu wonten 3 persyaratan Pak Edi. Kalau enggak ke sini ada 3 persyaratan. Nggih. Salat nomor 1 niku jenengan anyi. Apa? Nyanyi. Nyanyi, Pak, nomor 1. Salat nomor 2 niku jenengan oget. Joget nomor 2. Nomor 3 nyamel.
Nomor 3 nyawer, Kak. Ngapunten lho Pak Hendri, nggih ngapunten kanca kula nggih ngeten iki ngisi-ngisi. Sejatosipun kula niku isin sanget ngeten iki. Masa enten panggung kok nyuwun-nyuwun sawer. Ya napa kula niku isin ajeng sanget mboten pantes niki pelawak kok nyuwun sawer nggih Pak Hendri. Mboten pantes mulai Pak Hendri mboten ninggali. Iki padha kene. Pak Hendri, jenengan badhe matur napa? Joget. Joget mangke capek, Pak, kesel. Apa nyawet? Oh nyata. Nyawet. Ya ta. Nggih, pundi? Entek kowe jangan biyen entek ki ra njogo dhuwit. Ayo we, yang itu. Ora kok sauri lho. Awet ndak kali. Sing nandur terong sapa entet mau lho. Sing nandur terong wedi ireng kowe sapa entet. Sing nandung aku ya boyo, kabeh ya boyo. Sing nandur aku ya boyo, kabeh ya boyo. Ada ijo li Pak Hendrik, adi uang saya. Pak Hendrik, saweranya. Pak Hendrik, foto ya. Masa njaluk saweran ngono. Niki kepale Pak Hendrik joget sekedap mana nih? Nggih. Ya. Pak Hendrik joget harus bisa non sewu amit, mohon maaf. Itu lagunya TikTok. Ada niku. Apa weh? Ngomong apa? Ora mudeng aku ngomong. Joget TikTok napa? Pak Hendrik gak TikTok apa? Joget 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maten tok, Pak Hendrik. Sekarang. Oh iya. Sedikit saja Pak Salah Hendri. kula. Bisa. 1, Ayo bareng-bareng. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7, 8. Hendrik inteng kali. Inteng-inteng lu. Hendrik nyuwun lagu napa jenengan? Salah rupane. Irunge keju, irunge wis nyepor dicuwengar pisan. Jenengan nyuwun lagu napa? Manut mawon nggih lho Pak Hendrik niku lho penakan piyai. Mboten nyuwun reno-reno es. Mangke senembang Mbak Lucy napa sih? Piyai sat sedes. Mbak Lucy mangke. Nggih. Nggih nang ditelaken. Nggih ngiras pantes. Apane? Mas teh dongone. Ngiras pantes minangkani pundutan. Ayo jaluk Yo, sampeyan. kene. Anu napa Ibu Wa Sumbertuk, Bapak Pak Wa badhe joget, Sumbertuk, lelagon Banyuwangi Mas Betul. Wong ngeten. Banyuwangi. Niki wonten nyuwun pujaningsih kalih Lestari. Oh, ngaten. Lestari pun wau. Lestari sampun. Wonten wau sampun. Ditujukan buat Bos Anjaya. Semoga sukses selalu. Kami sopir Solo. Aku nyawang raimu jalan guwilo to, Cil. Lha tak pikiri Pak Hendri sing njaluk kok ora. Dibisi Ayo, apa? iki berarti rasa terus Oh, ngoten. ya. Nggih, Pak Hendri, matur nuwun, matur nuwun. Hendrik, masyaallah, sampun badhe mandap. Mboten nantun joget? Mboten. Mboten nantun. Walah, nggih. Niki mau Pak Hendrik pun bisiki kula sampun wonten saweran 2 yuta dititipke kalih dalange. Oh iya. Cek. Tanggung jawab. Iya, Pak Hendrik, anu sandalipun kentut. Walah, mboten. Pak Hendrik mboten buta dukun pijat. Pak Hendrik, Ngapa kok pijet barang iki lho? Pak, sandale kentut, Pak. Ku lho buat Pak Hendri ning rono. Pak Hendrik Yang penting lali. wis nyenengke tangga-tanggane. Pisan kas, titip pisan kas. Ayo. Ante. Kok milih iki lho. Aku lah ipis kalau lidah lah ipis. Mau rono kok iso madhep. Ya. Enggak. Sing nandur timun Ibu napa? bungkek Oke. cilik Oh. gila Ais. kuwi sapa ante Imun nili alam iya pi imunku. timunmu tak Kok iso mbok akon. Apa-apa. Oh iya. Nah iya, tapi bundel iyi yang kuwi imune ami tua bentuk mana tante Wong ya teko. teko Lah nek timune Pak Lurah. Pak Lurah imune mungker. Mungker. Lah kok iso mbok omong ning mluker iki lho. Imune dewe-dewe yo. Oh, iya. Yo bot. Sing ayo aku aja ngandung aku ya Allah ya apa anak kabeh ya Allah ya sing ngatur aku ya Allah ya
kancane yetat karo masamu. Diresi, gini. Ketoprak percil budaya paripurna. Iya. Iya. Diresi ben bagus. Pane coro keton. Gene diresi ini. Coro keton. Pane koyo ngene ngomong. Masa coro diketoni. Pak Hendrik kok lali ya, Le? Pak Hendrik kok piye to, Le? Entek mang piye to lali kok ora. Mudun ya ora kaya apa-apa. Cenun Pak Hendrik sandale kari. Cenun Pak Hendrik sandale kari. Wong loro tak omongi. Napa? Aja nggae tisu basah. Lah terus. Gawe apa lho? Karpet apa osok-osok ning raiku. Nek pendang bersih. Udah. Wong edan. Lagune. Nggih, Oke, niki minangkani pundutan kula kanca Pladen. Oh, prakanca. Nggih. Yes. Utamanipun pundutan saking penjelanipun Bapak Kasun Subentuk saha Ibu ngersakaken wujude Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan niku lagi selendro to Pak Jakun? Lah nggih. Lah nggih. Awakmu kok yo roh iki lho. Ero wae dhewe pemain. Pemain. Wis perpolek ya. Berpolek. Yuk. Selendro. Langsung apa tiba? Langsung nggih. Dibawani lho. Dibawani. Oh, kersane Mbak Yusi niku. Awakmu kuwi sing Banyuwangi kudune Lambemu sing wong lap-lapan mbok kowe iki lho. Oh iya. Wis ditani wong-wong masyarakat kene iki lho. Gah. Nyapa? Capek. Modelmu kok iso mudeng capek barang apa? Ora percaya to. Aku saiki. Makane sembarang-barang aja diayahi. Lah diayahi piye wong saiki wayahe tandur diomongi jakungku bosok kabeh udane kederesen kok. Berarti awakmu ya termasuk buruwe wong wedok. Enggak. Kanca aku. Aku kanca ya Pak Jakun ya. Iya. Wis aku karo awakmu ki apa to jenenge? Pak Jakun jebul bakul obat. Iki malah nyandak kasih dalang. Jare kula jenenge. Aku minyak kayu putih. P3K. Membiat mayat. Awas. Asli bro. Sing bodong lho iki ora semangat. Oke. Sing terginas kaya anak bangka kuwi lho. Apa terginas piye kuwi nang budal mesene di bojone. Nyapa? Aku wis ngomong lah aku keluargaku sakinah mawaddah warahmah wis ngomong nih. Dia bojo ta kuwi? Duwe. Uang bojone. Walah bojone wireng. Ayu. Ayu. Ben percaya masyarakat kene. Iya ya ayu. Ayu. Yo wireng barang. Gandeng belambiana. Delok anakku se. Wong kok aku Misinan. kadung sepur kacane delok lek-lek mudun akeh muni. Ya. Enggak tak done tapi. Lah kok aku mau mumbul karo wis tenang. Iki lho. Ora bareng telat. Telat. Wong kok Pak Jakun lu pinter. Ya jajal aku ora percaya to. Lah iki lho, Pak. Nih, Pak. Dalam Pak. Pak. Ya. Nih karo lari-lari. Nyarap. Sita le, Pak Jakun namanya dirubung laler. Endi to? Kuwi lho. Lha kan apa radus? Ora masalah karo saja. Sajae ora dikumbah. Kok dirubung laler? Pak Jakun. Ora lho Mbak Lucy kok awas men lho. Lah kan mau lho, tak deloki laler iki ngrubung jero jarike dhek. Sing pantese gampang dirubung ki wong wadon. Mancene iki Pak Jakun ki senengane laler wedok wis mlebu. Layak dalang ngene jebul laler. Sing dirubung kok ngger kono kuwi tok. Ya iya. Nyarap biai. Nuswantara. Ini lho Pak. Piye. Lho kok unyel-unyel ning Ayo umpama dijogeti lek kok weri tok. Ya beda to le. Kiai sepuh kan ya kudu alon-alon ngono kuwi. Ya kalonan akhirnya keturun prasidyo. Aku tahu ngono kuwi. Umur. Tontono, pancen kudu piyai Banyuwangi ya ora iso. Ayo, ya. Hah? Ya ngono kuwi. Banyuwangi.
penak lho. Sak obahe yo muni. Lah diomongi. Lah pancen yo wis setelan karo gawane kok. Gawan iki musik iki gawanku iki. Campur sari cabe Tapi budaya. Pak Jago ini bedean. Apa? Campur sari apa? Cabe budaya. Itu cabe budaya ora. Iya berarti itu nek mari Mas budaya iki cabe budaya. Sing ora pikir ini podes. Ora percaya lho, Caca tau melok mesti mari Mas budaya. Mulai kawan di setrum kuwi. Iya laris ngono. Ora percaya. Caca ora percaya. Ngono kuwi yo laris to kan? Laris. Mari Mas budaya oleh jenang. Ora percaya. Iya ora? Iya ora. Pemaine salah sijine sapa? Ya aku bareng karo bojoku. Wonge yo teko. Ya teko lha kuwi sing drum ning ngono kuwi. Mari Mas budaya. Lor lan kedol ala sanger yo Don. Lor lan kedol Don. Lar lang kedal ala sangka. Hangkel liwat liwate. Hangkel liwat liwate. Hangkel liwat. Belam ya mantan, belam ya mantan. Sing kari kok ora nek jenenge. Kok iki? Lali ya. Aku kepikiran mari Mas budaya dikenani oleh. Lali. Nanggap ora percaya murah kuwi. Belam Jenenge aku. Yo. Aja tak